muga ora nali iki ana bintang tamune ndang ditokke ya engko ndak selamateng. Ki kaya ndok. Bendang mriki ayo ditumpakke prau nduk. Monggo, monggo Cok. Wilujeng dalu Mas Bagong. Nggih, wilujeng dalu Mak Cangik. Kalian sinten? Menika nembe kiyambak. Oh, nembe piyambak. Amargi Petruk nembe perjalanan. Oh, nggih. Perjalanan Surabaya napa mriki? Saking Jogja, Pak. Oh, saking Yogya nggih. Nika mandhap wonten Penggung nika sampun dijemput. Oh, nggih, alhamdulillah. Disebut kabaripun Mas Bagong? Alhamdulillah sehat, Romo. Saniki ngleling marga ya. Saiki wis pulih kok sing do parang nimbal-nimbali niku. Nggih. Kula menika mboten asring malih pun wayangan pun bebas malih. Nggih. Ning nggih mboten kados dalu menika. Pripun? Wayangan sing mirsani nganti kaya nonton adu jago. Napa mubeng? Ha mubeng keliling saking ramene. Nggih, jan elok tenan. Niki alhamdulillah nek pokan enten bangsa kados ngeten niki. Nggih. Kangge ajang para seniman-seniman sing berkreativitas. Nggih. Menika wonten makam Padepokan Juwiring. Nggih. Jan elok tenan. Peng ping pinten jenengan mriki? Nggih, pangestune nembe sepindah menika. Oh, nggih. Nggih sami. Lah nggih, wong nggih ajeng mriki bola-baling ya ora ana sing ngejak apa ora prene nyekar. Lah kersa dipun dijak Bapak. Pangapunten dereng kemru. Nggih, utang men dereng bot kok. Niki bapak kula nggih semari mriki lan simbok nggih mriki. Derek dedonga mugi-mugi dalu kalengganan. Nggih. Tinebena panggoda pangrencana. Amin. Pikantuk nugrahane Kang Nyipta Jagat. Amin. Amin. Wah jan elok tenan wayangan kok ramene kaya ngene. Lah nggih. Kene kok ra selapan dina ngenekke. Kan luwih gayeng melih nek selapan dina tiap malam kesuwen mingguan kudune malah. Lah nggih to, jan pokoke jan atung jempol warga Juwiring ingkang ngawontenaken setunggal suran kalih bersih dusun. Nggih. Wah elok tenan lho iki. Napa mboten edian nek mboten jiring? Lah nggih to. Sewengi dalange papat. Sewengi dalang papat. Tepuk tangan untuk Juwiring. Juwiring. Kejadian yang langka ngoten iki. Dalang sekawan ingkang sepindah panjenengan mangke Mas Bayu, Mas Bagong Darmono. Nggih. Lah gek sing keri dhewe kuwi eneng sing nonton apa ora. Nggih sampean keri mriki nek mesake. Nggih. Umume iki dalang kok golek supporter penonton ya lagi bengi iki. Engko ora samulih ngancani melek aku ngebiar. Iya ya Mas. Mengke dalu nek pun bar cakelan penontonnya pun ganti. Lah nggih, pun ganti. Kemrun jedul kabeh terus ningali. Malah remen malah kok. Nggih. Malah dadi lan larise. Oh nggih, oh saestu pun kondang pun laris kok Mas Jatmi kok. Nggih. Statuse bendina main wae. Nggih, raketang sing mayang kanca ya diupload unggahke. Nggih. Pun kersane dingge urip. Nggih. Saestu kula piyambak nggih tasih gladen nyuwun pangapunten mbok bilih mangke kirang langkungipun nyuwun pangapunten Rama. Nggih, sami-sami Mas, kabeh ya latihan. Nggih. Wong latihan ku ora ning ukurane umur. Nggih. Kados sinau punika mbok sak patine tetep sinau terus. terus. Leres nggih.
langkung dados pengrawit jaman saniki nek ora otake serep wonten pun jebol sawat. Nggih, saestu. Lah pripun jenenge lagu-lagu dari nganti apal pun ditindhi mleh. Ya nggih. Enten anyar mleh. Gitu. Nah, lagu rong apal wis metu sing anyar meneh. Nggih, niki enten mleh niki anu banding-bandingke nggih. Nggih, aja dibanding-bandingke. Rama ya pirsa lagu aja dibanding-banding. Engko rak dilongkas men enten ning nganggit lagu dijungkel-jungkelke meneh enten. Menika nek lagu dijungkel-jungkelke. Nggih. Pama terbit nggih saking Bekonang. Marga kokean ciyu niku. Lah nggih. Menika Bekonang kok lak iso ngetokke lagu dijungkel-jungkelke. Nggih, niku manut jaman kelakone kok Mas. Wong niki mun pun wonten kok Rama. Oh nggih. Ciyu menika kan sejatose kagem obat. Leres. Paling ora kanggo keju kemeng. Ning bocah sakniki mboten kanggo obat. Terus Dadi do nggih dem-deman. Mula ora keju kemeng sing mari. Nggih niku wau. Njungkel Kokean niku. nggih kejungkel-jungkel niku. nggih, nggih. Nah, menika nggih komplit wonten waranggana kathah sanget. Nggih. Menika campuran saking Abdi kali saking Bagong Group. Bagong Group kalih Menika Abdi. nyawiji. Nggih ketingal kok kuran kok. Nggih. Nek Abdi iki kuninge mateng. Nek sing Bagong Group Semburat. Dadi rong pati mateng ngoten lho. Lho, nggih jane lok wonten 7 nika ingkang kepareng rawuh. Jane lok tenan. Wah. Wayang ning makam nek ramene ngungguli ning alun-alun. lah gitu. Alun-alun mboten kados ngenten niki penonton. Niki ten makam komplit kebak. Nggih. Mula kula dandan kula wonten sisih kilen mriyo. Enten kijing niku to. Nggih, mboten tenggen pondokan sebelah niku lho. Oh, tenggene anu tenggene anak kula. Enten kidul mriku. Nggih. Kula medal mlebet mriki otomatis nggih lewat kijing-kijing. Lah nggih niku Karang anak taruna kula. bapak-bapak saenene playon aku dikira pocong metu ya. Niku ngene anak kula kepala sekolah Lah niku. nggih kok nggih dandane ning kono. Aku metu opo kae. Dasare yo ning makam. Wong aku ya. Saestu menika mboten gojek kok. Nggih. Nah lho yo sajek jumblek. Niki dianu selani Mas. Nggih, monggo. Badhe atur dana beksa, wah beksa. Beksan serampat. Ganggamina. Oh. Yulimbu mugi saged dados jampi saya. Atur nuwun saking Pandemen Ringgit. Sinandi asmane namung Pandemen Ringgit ngoten. Nggih, saking hamba Allah. Nggih. Monggo dicaosi wekdal nggih Mas Bagong. Bapak Pandemen Ringgit monggo. Monggo kajengan mapan sik. Monggo. Pokoke urung diunekke ganggamene urung ndarene piyayine. Pamongko ki sakmene akeh iki Pandemen Ringgit. Sob. Kok rene iki sing ngakon sapa kuwi? Iki kok Nggih, nembe dalu punika kok kejutan Pandemen Ringgit kok celonengan iki lah ya elok. lah Pak, kok Pak, niki nggih akal-akale Bayu niku lho, Pak. wah bajiret tenan kok. Tanggung jawab, aku sing didukani iki. Lah piye to Kang Gareng? Lah ki mau sing nulis surat ki ora jenengan. Udu sing nulis ya Mas Bayu kuwi lho. Oh, pancen Bayu senengane gawe kejutan. Tujune paru-paruku ki apik. Jatuh Pak
Lah iya jantung. karo jantungku ya apik. Kok kaget kok paru-paru. Ya ben mana jantung. Ya wong ya spontan kok. Spontan. Jantung ya iso ning paru-paru. Lah kaya bisu, wong aku mangkatku ya mampet ngene Bayu lho. Ora omong apa-apa lho, bisu lho tekan. Kula nggih lagi niki lho arep gareng kok kaya maling delikan. Mbok dandane ngendi iki mau? Dalan kok dandane teng Mas Slamet sopir le nunggu cedak sampah ku lho, Pak. Wah, bule ra umum. Kuwi lho bak gedene kok ngono. Bayu kapan ditokke mulek. Arep tak tutup ning jero mobil katisen dibuka sampah. Gue malah elok. Nek mambengi aku nonton nganti rampung. Lah nggih. Nek Widodaren Ngawi kuwi kowe Nggih. Bayu. Lah niku rencanane nggih dalu niku, Pak. Oh. Niku sing damel skenario nggih Dik Bayu sanes kula lho, Pak. Aku dipentelek piye? Kono lho rumah saku terkejut lak seneng lho. Lah, Lah seneng. kok malah menteleng aku Ya mengkeret. menteleng ya bapak ya kaget tenan kok. Lho iki berarti berhasil. Berhasil sing ngerjani. Mas Bayu berhasil sing ngerjani aku Argentina iki. Aku nggih nyuwun duka Bapak. Kula namung Nek ya mandi ucapmu dhewe to, anggere aku ngrungokno ya. Aku malah pilih melu pake timbang melu Bayu ngono kerep tak Lah nggih rungokke. lho lah iki. Nek bengi iki kelakon Nah. derekke Pak Anom. Nah, Derekke wayangan lho ora ngeroki lho. arep ndereke wayangane lak ya dawuhe Mas Bayu. Lho lah iya. Aku tak garapi aku mudeng kok. Oh kuwi entek fake sapuk urung abah kuwi aku mudeng. Lah aku. Kok tibakno ya ngrungokke. Ngeroki Pak iki Piye? ngentekke fix sakmuk iki lho, ora abang. Lah kok Sik iso? ora tembus kok. Direng bae. Nggih abot-abote Wah. Mbah Paimo CS wis entuk wahyu apa Mbah Paimo CS panitia-panitian Zwiring ini. Nggih. Entuk Wahyu Gareng Semarang. Iki Romo. ngene, tak sejarahi iki. Nggih, Pak. Tak sejarahi wayangan bengi iki. Nggih. Iki marga rek ya sutik mambu tantang jane. Adikku Giyanti kuwi ndelok wayang ning Klebongan. Nggih, Kuwi sing mayang anake Sleng, anake Tengkleng. dengkleng. Kuwi terus petuk karo sedotan macam lho, Mbak Giyanti rak biasanya nak njiring ya wayangan to. Nggih, Lah donglok ngono lah adikku kuwi keri. Kupinge keri. nggih. Laporan BG terus telepon yang ngakunya Solo ini Giyanti anu aku kaya anu terus brodem tak mriki netap to aku. Ah, nggih to. Ya arep ora duwe apa-apa ya piye TKT aku ngono. Arep aku dalang prei pokoke Elok lho, arep dalang prai ning Sembodo. iya no Gong. Lah nggih. Merasa didodok kok. Nah, Aku dhewe ya merasa didodok disambati Mas Bayu. Oke, aku nderekke pae. ya Wis, raketan mergo belian. tak sesuaike karo depokan iki. Depokan. Ndek iki nderekke bapak ngramekake swasana bengi iki. Kok Pokoke ana Mas Bayu kudu ana aku. Antarane Mas Bayu karo aku wis dulur kembar. wah, wah, elok. Nggih, Pak nggih. Nggih. Dadi kuwi rak anu to Gong. Nggih. Bare kuwi rak ari-arine Bayu. Oh, ngaten wae elok. Jadi sedulur kembar, Dulur Mas kembar. Bayu ki bayine kowe iki sing dilarung. Lho kok dilarung? Ari-ari. Oh, wong sing Lah wong ari-ari dikendangi Bayu terus joget dadi gareng kuwi. kok kaya entung ya. Wong lho piye? Aku nggawa perbawa, aku metu lho, segone ya metu. Pak kula sida joget mboten iki. Iya. Wis karepmu. Wis bacot nang dhuwur kok. Kowe sing Wis takon ra kejutan meneh. aja takon aku takono Bayu wong kuwi sing nggawa Bayu. Yo, berarti nek Rama dawuh takon Mas Bayu, jogetmu ku nek pas perang. Mas Bayu kan pas ngasta perangan. Sumpah lho. Piye? Aku malah dikethik Mas Bayu. Mas, mengko agar Pak wis maca koran jenengan ndang mriki kok maca koran. Maca layang. Maca layang sampean ndang mriki. Lah aku lak ra gagas sik ning jero mobil. Lah kok ngerti-ngerti bapakku wis maos.
Ya. Melayu kok karo barisan banser lho tak tabrak kabeh kok. Saking wedi telat lho, bareng tekan kene arep joget dindeke. Lah wong ya mergo kaget kok. Lho, Iki wajib ditulis iki. Ditulis aja nganti lali iki sura tahun pira. Nggih. Ana kedadian sing kaya ngene iki. Nggih. Iki urung eneng sing kedadian kaya ngene iki. Saestu Pak niki nggih lagi niki dagelan ora kompak pakaiane ora padha. Genaki dagelane pocokan kabeh. Ya wong ya ora kencan kok. Ora kencan ning dadilan serasine nggih. Lah Ngoten. Lah iki pas aku dikeroyok ya niki. Lah iki Petruke teko. Iki anu padha kawane kulit iki diilang anu di Kok sik bengi iki dagelan teluwe kok ora kompak. Tekone kok pating selentir. Ora kompak piye to, Dik? oh ya genah kompak kan. Kompak lho padha irenge karo iki lho. Padha kaya irenge padha tekone. Lho wong jope ya dhewe kok. Jope dhewe. Sik bengi iki Sampe jope sing gawe sapa? lho, Sing gawe sapa? kok sik ora iki aku malah tak wale. Aku gedhi takon kowe. Heeh. Sing ngongkon kowe sapa? Mas Jatmiko ki? Jatmiko. Heeh. Kowe Lho, sing ngongkon. kowe kleru nek Mejan Miko. Lah sapa? Metune engko bar gara-gara Mejan Miko. Heeh. Lho Mejan Miko kok metu iki. Iki lagi limbukan. Limbah. Dadi nek limbahan jope sapa? Pokoke iki angger kowe iki metune wancine angger wis penonton entek kowe lagi metu. Lah aku kleru iki yo. Heeh, menyura to. Menyura ki yen wis entek penontone. Dadi Kudune aku nunggu nang ndi sik iki? iki ndageli sapa rene kok metu. Lah ngene iki Ngene. ndageli kijing to. nang kene wae. Piye? Terus iki dawuh Majan jenengan dawuh sinten? Aku Bayu. Mas Bayu. sing ndawuhi Mas Bayu. Nek kowe sing ngakon sapa? Ayo. Aku mula teko sore teko esuk. Lah apa? Gawan diesel kok terus. Bagong wis sabar gelap panjenengan. Wong kok gawan niki sing ngerti awake dhewe teko ki sapa? Lah pripun? Tukang sone. Kok tukang Kok iso? son. Sing pertama kali ngerti ki tukang sone delok entot sesuai lho. Ireng Abang. abang. Oh iya, disesuaikan dengan kostum. Tukang sone narso Narsoset. apa? Narsa di logo. Mboten dalu enten istilah meleh Pak. Napa? Narso mati dadi asu ngono. Oh, kowe lakone anu lakone Cara sadono lah. Hamsa mati dadi banyu. Lah nggih ning penonton Iki Narsa mati dadi asu. Wah, wis aja kuwatir Mas Narso. Dadi asu kuwi ajine malah luwih dhuwur timbange Petruk. Iso lho. Kok iso ki asu malah luwih haji ki lho. Ajine dhuwur asu Kok karo iso? kowe, Truk. Kok iso? Asu nyabrang pinggir dalan. Heeh. Trabrak kleset gawa nang komplang. Dadi sate jamu rica-rica. Heeh. Lah nek kowe kliur kleset aja diangkat sik, enteni warise sik. Dadi luwih haji asu. Kowe haji asu ndang dikukup. Wis kowe ceko dadi asu iso. Aku teko kene mau ngapusi panitia lho. Ngopo kok ngapusi? Aku lak teko nggo celana jin, Iya. nggo kaos ketat, nggo topi. Aku mlebu rentuk, aku ngomong dari Polsek Juwiring, Pak. Langsung golek ke dalan. Waduh. Dari Polsek Juwiring, aku dipercaya kaya polisi tenan. Lah kok teko nggon pondakan iki daleme sinten niku? Oh nggih. Pak Pur malah lawange gembokan. Jebul Pak Pur kalau bubur ki tindak delok rene. Dadak goleki piyayine sik. Oh, mula rasa ngapusi. Rasa Kowe nek ngapusi malah konangan. Lah iya. Lah mau ngomong polsek kok iki metro. Ngomong sing nyegat kuwi eneng kabeh. Aku yo sik Aku nek ora ngaku kok polsek ora entuk mlebu kok. aku sik duwe urusan ki engko. Piye? Apa Pak J? Bar wayangan aku dicegat banser. Lah ngopo? Mono sing tak tabrak gejlungup barang ngono. Aku santai. Susu kok. Aku gawan diesel santai. Santene. Mule Padang mong wis reneng kabeh. Ning iki tenan iki Apa, Pak? anu. Anakku bayi pancen iso nyambung nyawaku nan. Dos pundi to, Pak? Ya kuwi perkara sampean teko kene kuwi. Aku ora nggambarke apa-apa. Lho, lah kula niku pancen nganu Pak ngiras-ngirus kok, Pak. Lagi ngene, iki cilakane sok taun sing arep teko nek ora ngene iki ya piye terusan. Lah ngeten iki panitiane sinten? Bapak Imo.
Nggih kajenge Pak Paimo mengke nyelengi riwin wiwit sakniki, Pak. Paling mboten iki sesuk Pak paling ora adol sawah. Sesuk tahun ngarep niku sak strap lebih baik dari tahun sekarang. Nggih. Niki yen niki dagelane 3 tahun ngarep kudune 4. yen ana anggarane ora ana ya blas. Monggo. Niki kula sida joget mboten, Pak? Iya. Ayo joget. Ayo. Aku wis tak apalke 3 dina 3 bengi lho joget. Joget napa, Pak Di? Serampat mlayu kok kono lho. Tekan mriki? Tekan kene dideke Pak Ras yo joget ngono kok. Lah ya aku ya kaget dong aku ora mangsa Aku terus terang lho, Pak kagetmu aku wedi tenan lho yu. Aku lagi ngerti iki lho, Pak kaget kok karo mentelek ndelokke aku. Loh, ngopo iki? Pak iki tuh bengok kayak ora cetha kok. Soi. Aku, wow. Ya tahu ra ono. Oke, matur nuwun Pak niki nderek ngregengaken. Amin. Ayo Adik anu joget nggih, Pak. Dianggit. Monggo. Mulut sama sing tuwa sih. Tepuk tangan Bapak Ibu, kagem Mas Gareng Sin Mas Petro. Cengenges piye to? Oh, kowe iki ya kaya kancane joget lho. Adile nggo ngendi wong telu wis loro joget kok kowe ora. Kowe padha nyepeleke pake kowe. Lho aku lagi metu terus suwuk ngono. Lho kowe iki ya Lah bapak ya anu aku mau marai jek numpak perahu kancane serampat kok. Loh, tapi ya kudu imbang to. Wong telu mosok loro joget siji gak joget. Lah pore ya simbang nek kowe karo aku ya yo timbang piye? Kowe loro aku siji. Maksudnya iki joget siji joget kabeh. Ngene lho, nek kene iki porsinya sama. Kowe ora menghargai to. Yoga le nabuh ngenteng ngene. Nanti gembobyos yo. Gemblobos. Ayo ora ketang sak kembangan joget. Ayo. Heh. Matur Mas Anggit sik. Matur Mas Anggit sik. Yen arep joget iki aja dicampurke kancane, dikek kene wae. Arep campur kancane ora nek jagungan. Lah napa? Sing siji ndase ning ngisor kok. Wong edan. Sing dikangeni bapak ya iki kok. Kose. Uga nganyak. Piye to? Kowe Kok iki nganyak?
matur sik Mas Anggit. Mas Anggit, Nah, kula ngono. dikendangi kados Mas Gareng Petruk. Nggih, ngoten niku Mas Anggit. Loh. Matur sing apik. Wong ki sing dadi tembunge. Tembunge, wong Ayo. Jawa ki Mas jawabe. Anggit nyuwun dikendangi kados Mas Gareng kalih Mas Petruk, Mas Anggit. Ah. Pun nggih. Mas Anggit. Mas Anggit, Mas Anggit. Mas Anggit. Bukake Mas. Bukake, Mas. Loh. Kowe arep mlebu omah apa piye? Lah iki tegese buka kendange iki lho. Nah, bukake kendange sing cetha. Lah ya wong eling-eling Bagong gawan diesel. Piye? Dadi obahe niku mboten stabil, Pak. Iki tempomu kok ora sesuai karo kendangan. Tak padake diesel kok sok munggah medun ya anu kok. Lho ning wis apik lho. Pun sae. Wis Bagongamu wis apik. Niki pun sae, Pak. Nggih. Bagong glondor iki ndi sapa sing ora tepung. Nggih. Kowe wis apik ning welingku gur siji. Napa Pak Ji? Kowe wis apik Bagong aja kekerepen kumpul aku. Lah Lah kenapa? napa? Mergo aku wis mateni Bagong papat. Oh iya, Bagong Barawa mati ya saka dhek. Bagong papat kumpul aku mati kabeh. Yen kowe kepengin cepet tanggapan terus karo aku. Piye? Omongi sithik nek medeni ngene. Mbok aja Kowe ngene ngrembug lho, Pak pati. Gareng iki ngendikake pengalaman sing wis kelakon. Iya. Ngono lho. Dadi mulu hati-hati. Ya muga mbok wis kuwi wae ngono papat kuwi Lah wae. pokoke bengi iki pamule wae. Mumpung lagi bacot. Ya, mumpung lu kebacut. Mulai wae. Apa ora mulih ya tak nonton to terus. Akhir meyen kula nyelani. Nggih, Pak. Nggih, Nika dawuh, Pak. kerawuhan Ustaz kula. Nggih, Guru nggih. kula Bapak Ustaz Seni Setya Rawuh, Nggih, Pak Ustaz nggih. Kuwi lu Pak Haji. Bapak. Nggih, Iki, sembah nuwun Pak Haji. rawuhipun. Ketoke Pak Ustad nggawake oleh-oleh awake dhewe saka Mekah iki. Oh, Nggih. nembe kondur. Nggih, nembe kondur Haji. Alhamdulillah. Nyuwun doanipun Pak Haji. Nggih. Monggo menika Pak Nggih. Haji Sri Sri Setya. Setya menika Nggih. panggih Pak Haji Sumar Bagio. Monggo. Nggih. Sing ra haji nyingkir. Oh iya iya. Monggo Pak. Terus iki acara apa? Pengajian. Paketan. Kok aku malah budrek aku ngono. Nggih niki rame-ramene Pak niki padha mon ngumpulke balung apisah ngoten Nggih. niku. Dalange kumpul keluarga, awake dhewe suwe ra pethuk kumpul neng kene. Silanu sembah nuwun katur Bapak Camat, Bapak Lambang Joko Santoso, saha Bapak Kepala Desa Bapak Sugiyanto ingkang sampun kepareng ngajangi ringkitan dalu menika. Oh, Pak Lurah kalian Pak Camat. Nggih, ugi Ketua Panitia Bapak Harto Paimo. Paimo. Nggih. Nggih. Rin Sekretariat Harto Paing. Bapak Harto Pasaran. Paimo, Harto Paimo, Iki Harto Paing iki. Lah nggih, Tujune aku ngerti wonge. nika Pak Harto Pasaran.
pasaran. Paing. Wong nggih wong jeneng kok jeneng ki ning dinggon mesti ana tegese mung awake dhewe sing ora ngerti. Nggih, wong jare asma ki kinarya jaba. Betul. Harta kuwi wis ngarani kekayaan, Bondo. paing ki weton. Nggih. Dadi wetone manungsa kuwi termasuk kekayaan manusia juga. Nggih, leres. Sing ngaji, wah wilujeng dalu, Bapak. Pak Pak Camat. Camat, Juwire. Wah, Alhamdulillah. Bisa menapa KTP kula dados? Sampeyan KTP lho Semarang rek KTP Juwire. Oh, ora entuk ya dalu. Jare apa-apa saiki online. Online apa ya wong Semarang kok KTP Juwire. Oh, Semarang ya Semarang. Semarang. Oh, diwah jaluk Pak Camat. Pak Camat kula nggih derek ngajangi dalu menika nggih. Nggih. Alhamdulillah ngajangi. Nggih. Lah, Menika delok Pak Camat, Pak Koramil, Pak Kapolsek sedaya cancut Caliwondo. wonten mriki Pak menika. Danramil, Nggih. Dalu, Pak Nah, Camat. lajeng, Lah pertanyaane iki. Pertanyaan. Pak Camat lak nyang kuyung pagelaran wayang kulit bengi iki. Nggih. Lah kapan gelar wayang kulit dhewe ning kecamatan kapan? Nah. Sampeyan ampun Napa, Pak? nggak pancing lho. Dos pundi? Engko nek diwalik malah sira awake dhewe. Lha enten apa? Soalnya Sampeyan Pak. Nah, kula duwe dalang niki. Nggih nek Pak Camat ngri awake dhewe sing temandang gitu. Oh, heeh ya. Pun batal mon Pak, batal. Ah ya ora. Yo ora kok. Ndak seperti itu. Neng Kalau gua memang dawuh, neng gua Nah, dawuh. ngene lho Kang Gareng. nek Pak Camat ngersake wayangan silahkan. Nggih. Mboten ajeng berat-beratan mboten wong niki kelahiran kula. Nggih. Nah. Niki kelahiran kula niki. Pun keluarga Niki dhewe. ngagem dalang kuartet Ki Abjad. Kok wartet Kuartet ya Ki Abjad. tegese kuartet ki empati Pak De. Ayo kuartet ki papat Ki Ha-ha. Abjad bengi ki ra Ki Abjad. Ki Abjad. Ki Abjad Ki Anom Surata, Huruf A. Bagong Darmono, B. Bayu Aji, B. Jatmiko. Ki Abjad. Ora J lho. Zat. Jatmiko. Itu kali Zainal. Jainal. Iki ngene lho Kang Gareng. Apa? Iki wayangan neng makam we meriah ramene kaya ngene. Betul. Apa meneh kok nggelar wayang neng kecamatan dah ramene kaya ngopo. Betul. Sasu Pak Camat. Iki Pak Camat wis ngalih. Aku golek event apa ya iki supaya iso wayangan. Pitulasan. 17-an. Wis telat no. Lah nggih sesuk bengi napa pinten nggih mboten telat. Pun bakune niki wau kados ingkang pun anu aturaken Bagong Pak, ringgitan dalangipun nika Pak Anom sak keluarga dagelanipun kula kalian Petro. Nggih. Menawi betah Bagong nyewa diesel mesti dugi. Ini soalnya gawat diesel. Santai mawon Pak. Lah kowe arep wayangan, arep gareng, arep metro. Lah nek ora nek diesele apa ya iso urup lampune. Apa ya iso muni banter. Dadi sing pempengan diesele. Diesele. Lah kowe nek diesel nek ora nek solare apa ya iso muni. Ha kowe ana solare ana diesele ora ana sing nanggap nggo apa? Ana sing nanggap Sapa? nek ora diopahi apa ya mangkat kowe. Heeh. Lah iya. Nggih, wong Nek niki. mriki iki ora gagas para kuwi Leres. sangkan parah. Paras nggih. Nggih, Pak. Sama ingkang Ini bakal anu ngiras pantes nderek ngalap berkah. Nggih. Nggih, sowan ana makamipun Yang Diun. Ya toh? Nggih. Yang Diun Sawargi. Nggih, yang Diun dadi aku barang ya kesawapane yang Diun. Amin. Nggih. Wong kerep nderekke Ki Anom, nderekke Ki Bayu, Bayu. sak gutrah aku ya tau nderekke. Nggih. Pancen kerep lah aku. Mas Bagong nderekke kerep, Mas Bayu apa meneh Ki Anom apa. Bapak banget. Sing ngarang-aran ki Zatmiko. kowe iki ya ora ngono. Sampai iki aja jagake Mas Jatmiko. Aja ngece, oh. Mas Jatmiko kan ngejak dagelan sing model piye wae iso. Ora masalah kuwi. Sing kerep dijak kan aku mbek Bagong. Ora masalah kuwi. Piye? Wong Mas Jatmiko dhewe ya bingung sing arep melu nang ndi kok. Ora, soalnya sing kerep dijak kula kalih Bagong Pak De. Nggih. Mergo paling murah dhewe. Lah, mboten. Saniki biasa to, gaweanku lak uncek-uncek. Nggih. Uncek-uncek kene iki tlatah kene iki jenenge apa? Juwiring. Juwiring. Juwiring ki saka JUWIRING. ampun abot-abot Pak persuku kata mawon. Juwiring. Tolong sukan. Juk
jujuk kene kahanane rame mergo kene ana suran. Wiwit biyen nganti saiki dilestarekke budaya suran niki. Betul. Ringgit wacucal hiburane. Mula juwiring iki kudu wayang kulit digelar. Padepokan. Depokan makam iki depokan. Wis tak terjemahke ngarep mau lho. Piye? Derek rameke suasana bengi iki. Bopok ki pokoke ana Mas Bayu, ana aku. Andane antarane Mas Bayu karo aku wis dulur kembar. Nang kula karo nang kalen. Kosek-kosek. Ngoane ra enak. Ra enak. Sedulur kembar. Saiki tutup lho, nang kula karo nang kalen. Lah piye to? Kowe gak ngerti kok. Piye? Mas Gareng karo Mas Bayu ki memang sedulur kembar. Lho iki lho ngerti. Mas Bayu ki bayine lah iki ari-arine. Lho wis iki sing lairke. Wong sing baku ki awake dhewe nyawiji dadi siji. Nggih. Dadi persatuan dan kesatuan ora ana bedane dalang yoga pagembira sinden dadi siji pakete pagelaran wayang kulit. Ketokno kompakmu, ketokno bersatumu. Kowe yen ora bersatu terus Pak Camat liar nanggap yo aras-arasen. Tur ngene iki aku iki diakali karo BG kula niki. Napa Pak? Pripun Pak? Nek biasane ora mesti jagatane loro, kotak loro jejer. Nggih. Lah iki mau siji kok sing kotak. Dadi pancen iki dijarak karo menungso siji ku ya ten. Biasane duet nggih Pak. Biasane duet nggih. Pancene belis lanat tenan iki. Nggih kersanipun Bapak. Aku iki kaget lho. Bayu nang mobil lho. Pak kok mung siji jagatane lho. Apa ya? Nggih. Lho. Kowe lagi duwe karep apa BG iki aku. Lho, jane terus terang Pak, sing ngerjani jenengan mboten Mas BG tok. Iya. Nggih kali putra jenengan. Lah ya karo Bayu bareng mau. Bojone aku ora lara jantung. Wah niki wong loro nu pun sekongkol, sing jane resik nu putra panjenengan Mas Zatmika. Ya bener. Mas Zatmika iki piyane resik tenan. Resik. Nganti resike ora ketok blas. Ora lembut kok piye. Regetane ngono lho. Saiki duwe julukan anyar. Sapa Mas Zatmika? Mas Zatmika kuwi dalang mesum. Duh. Kok sik kowe bojo. Kuwi aja dilestarekke. Sing maringi julukan Mas Bayu lho. Kok dalam mesum? Dalang XXXX. Wah lah kuwi sulukan ora oh. Lah piye? Sulukane mesti oh. Ya ora ning suluk kok ngono ya ora. Panjang anak loro nek gojek yang anyelke ya. Wis Mika karo Bayu nek gojek sing Ya jane Kan Pak lakone bengi iki dipindah wae. Iki lakone apa to bengi iki? lakon apa Pak? lakone Wahyu Sandang Pangan. Ganti Pak, Ganti apa? Kadang iki ana Zatmika, gugure Zatmika piye? Ya ora. Lah ket mau sing dikerjani Mas Zatmika terus. Lah saya Oh. Wah saya komentare. Ora senengane. Wah nggih niki gayeng-gayenge. nggih. Niki Tambah. bejo-bejane piyayi mriki niki sing diarani apa kuwi Tankinira. Nggih. Nggih. Wong niki ketoke jelimen-jelimen ternyata malah melebihi dari alun-alun Klaten, Pak. Ya jelas. Niki. Nggih, tepuk tangan untuk Juring sekali lagi. Saya kan garis bawahi Mas Gareng. Nggih. Ning nggih anu jemben wayangan Klaten hari ulang tahun hari jadi Klaten. Nggih, leres. Ten Klaten ning sanes kula limayang ngoten sing. Niku Kok dikira Bayu, kula? Pak. Lah nggih Bayu. Loh, kowe tanggapan kok Pak Era mbok jak piye? Padahal Pak sing tanggapan dijak lho. Lho, Pak tanggapan dijak lho. Pak. Dadi ora iso jak gentenan kuwi. Kandhane Bayu ki angger Bayu ki. Ora aku sing arep anu ning arep nusul wae karo nggawa anduk tak ketikilan ngene. Nek pinggir kota karo ngadep porong ngono kuwi. Anu ngladeni Mas Bayu. Diombe dhewe. Sing Karo getaki yoga sing ngantuk-ngantuk kuwi. Sergi bapak ngono kuwi. Nang nusul aku bapak ngono. Madiun niku nggih. Heeh, oh bapakku yang nek radio nek bapak aja ora lega atine. Pak, ningali Dek Bayu wayangan niku kali beto sapu sodo, Pak.
Lah kok nggo sapu sodo. Nggo tolak udan. Nah, dadi Pak Anom profesine ora dalang pawang udan. Karo nggo pengilon cilik ae. Kaya lek munyuk. Bareng udan deres mlayu malah. Nggih. Nggih niki wah niki banyu wilu suguhan. Suguhan. Nggih niki anu hasil Napa Pak? patungan Oh, swakarsa, swadaya. Wadaya. kandhane niki sing nggawa ayam dhewe, Oh, bututnya apa to, Pak? sing nggawa lombok dhewe anu. Ketok guyub Iya. rukune. Ing atase isine iki nggawa dhewe lho. Duse kok iso padha ya. Niki sing diarani komplit sindene we 2 kloter kae. Nggih. 2 kloter iki sindene Mas Bagong karo Mas Bayu. Bayu dadi siji. Bagong grup karo Abdi. Abdi nyu palapa. Sakniki nek ditambahi nyu tambah kondang apa, Dik? Heeh. Kondang apane? Kan ana nyu palapa, Alah, nyu sagita. Aku gawe nyu ya ora payu saya. Lah, kamu nyu apa? Anakku kan jenenge Sony Kang. Heeh. Aku ngedeke campur Campur sari. sari. Jenenge- Sire takoki nyu no gen kondang. Heeh. Nyu Sony ora nek wong nanggap blas. Nyusoni. Jane gebre ya wis tak gambari orjen, dhuwure tak gambar bunder nik kan ya jumbo to Nyu Sony ora payu. Ki mbok jumbuhe karo jenenge anakmu. Anakku Apik kuwi anyar kuwi apik. Kuwi ora payune kurang nek redaksimu. Lah kok. piye? Nyu Sony ngisor iki kayak tulisan. Tulisane? Nganti gumoh. Lah timbang grupmu sing biyen kae ya judeke. Nah, Lah, apa? Malah nyusahke kancane iki. Nyusoni. Apapun namanya, yang kepingin laris ya dengan usaha dan doa. Leres. Tanpa usaha, jenenge apa wae ora bakal laris. Aja lali karo dhuwit. Napa duit niku, Pak? Lah niku wau. Doa, usaha, iman, iman dan takwa. Dadi Iku. najano grupmu campur sari kae, Ha. mbok gonta-ganti jeneng. Ning nek kualitase ora mbok tingkatke ya tetep mesti ora payu. Ngono lho. Ngene iki ana sing celelekan. Piye? Pripun? Tontonan ramene kaya ngene lho, anake Bayu iki turu lho. Rene kok mung pindah turu. Niku ora mbae dalang, mbahmu dalang lho. Wis bacot tangkler kok. Nggih. Menika anu lho Mas Gareng, Napa, Mas Pak? Petruk, Mas Bagong. Nggih, Rama. Ugi dipun sengkuyung dening Kas FC. Oh nggih. SBA wis dulure Bayu Aji. Nggih. KSBG. KSBG. Komunikasi sedulure Bagong. Nggih. Terus PD Ekik. Niki PD pandemen dalang ek. Pokoke agar suarane iki kaya Anoman Mere iki penggembare Majan. Iya. Pokoke PD Dadi kabeh ndek penggemar nggih. Penggemar. KFFC niku komunitas Ki Anom Ki Anom Suroto Suroto Fans Club. Terus SBA sedulur Bayi bayi Haji. Terus Mas Bagong. Mas Bagong, sedulur Bagong, sedulur BG. Nah. Lah niku sing PDX niku mau. Kula nembe mau dipun pengeti kalian kanca Kas FC sak Indonesia ten Jakarta wingi. Ngaten Rama nggih. Semayang Bayu. Nggih. Lampane gugure para julik-julik sengkuniane Duryudana niku. Oh, Baratayuda Rama. Nggih. Wah, nggih syukur nggih. Ulang tahun. Pokoke saiki iki seniman Nggih. kudu duwe wadah kanggo penggembare. Oh niki penyengkuyung lho niki pelestari budaya lho niki. Nggih, kejawi kangge penyemangat penyengkuyung juga untuk meredam supaya penonton wayang itu juga tertib. Monggo sing digemari ya kudu iso ngatur sing penggemare. Nggih. Bisa mengendalikan. Turi putih.
Kula nyuwun tulung Mas Gareng. Dawa. Panjenengan werdikaken tembang menika wau, Turi Putih. Nggih niki mboten nami wong niki nggih tilaran turi putih turi nika saking tembung ditutupi mori. Nggih. Turi niku ditutup mori. Putih pun ngarani wernane. Dadi sok ben sedaya manungsa niku ditutupi mori werna putih. Ditandur ning kebon agung, ditandur niku dipendhem, kebon agung kebon kok gedhe niku kuburan. Nggih. Ditandur ning kebon agung, celeret tiba nyemplung. Yen pun dicemplungke kepundhung kembange apa? Gumantung. Gumantung tandurane. Gumantung tandurane Tumindake wing donya. Tandurane becik ya bakal swarga papane, tandurane elek neraka papane. Kandeng donya niku sawah tegalan jenengan sedaya monggo ditanduri sing apik-apik sok ben ngunduh bangsa sing apik-apik. Leres Rama. Tadi untuk bercocok tanam di sini tidak ten akhirat mboten. Nggih. Matur sembah nuwun Turi Putih. Ayo, apa meneh, Mbak? Anu, su kakean penyanyi apik dadi Mbak Maratus endi? Mbak Maratus. Nggih. Tos, Mbak Langgam, Maratus. bangsa langgam. tos, Kok ya tus. maratus solekah. Nek niki kula dipareke nyuwun anu jenang gula, Jenang gula. pelok barang. Nggih. Tembang-tembang kuno ki apik, penak-penak kabeh lho. Mbak Maratus tindak Monggo mriki. katuran jumeneng Mbak Maratus. None. Jareng jarwo. Ingkang balekon Klebu sinden veteran kian iki. nggih. Sindan veteran. Oh iki metune pripun? jaman baula. Nggih. Nganti saiki ya padha ae iki ya sinden bonsai. Anu weling kula mau neruske ngendikane swargi bapak nggih. Pripun, Pak? Ya dalango ya niaga ya pesindena. Nggih. Nek lagi diparingi laris aja ngresula. Leres. Nggih. Aja sok sambat. Leres. Kok nek anti sambat Gusti Allah ora lila malah engko di Anu Sudo. Sudo, nggih. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Rama. nggih terus bersyukur terus nggih. Niku mung bapak mrene ngoten ini. Nggih, Rama. Niki Maratus sampun jumeneng Rama kersanipun. Jenang gula langgamipun lah anu bawanipun menapa monggo Mbak Maratus. Nggih. Nggih, pelok barang. Ini kok ingkang bawa sinten? Mas Petro. Petro, Oh, Petro. nggih. Mas Petro nggih monggo. Petruk suarane Mas iki. Nggih. Mas Petro. Neno. Ke No. gegarane wong akrami. Tak kowe Ngopo? gegarane wong akrami gen cetha. Lah imange aku gak cedhak. Gegar. Lho, penonton kowe apal kok kowe. Jenengan ya kudu mawas wong sing kira-kira ngandung huruf R ki ya aja diunekke gen Mas Bagong. Wah, apal kabeh iki penontone Petruk ra iso muni R. Petingane kuwi. Aku malah ora ngerti kan. Petruk Pelo iki ora ngerti aku. Citake. Reng. Non. Semuni sapa pelo Mas Petro. Mas Petro nggih. Nang ora samuni peri. Saged Rama. Pripun? Medhi wedok. Yo. Gegarane wong akrami. Oh, rene Yo, iki. elok. Yo terus ayo, Gam. Tutu bondo tutu Rupa. Pas disaut bener. Kuwi menyelamatkan. Kerja sama yang bagus. Menyelamatkan. Menyelamatkan lidah Petruk Ya, iya. betul.
Nah, betul. Ayo terus. Amung ati pawit tane Terus. Terus ora enek ere kok. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke langkung. Awas Gong, siap-siap. Nggih, kula pun yen badhe nyambut niki. Tan kena tinumbas Arata. Elok tepuk tangan untuk Petur Bagong. Kerja sama yang bagus. Makasih ya, Di. Iya ya wis. Apal aku. Kowe rugi lho iki. Rugi piye? Lah kowe ning ndi tanggapan kudu ngejak Bagong. Memergo Ya ora kok. Kan ta cara wis sarepe Bagong. Wong kene mau awan tanggapan nang Yogya we mangkat dhewe kok. Ayo. Sing ewaki sapa, Mas? Sing ewaki kuwi mau? Bojoku tak jak. Oh alah. Sugiem. Ayo. Nggih. Orang joget to, Nduk? Apa kok ora joget? Wabote ra elok limbuke iki. Kaya gawa gudel. Limbuk abote nganti kaya Kagungan sinten to, Romo? ngene BG niku to. Kaya ngangkat gudel. Monggo, Bu. Dek
Matur sembah nuwun dateng Mbak Nggih. Maratus. Gubuk asmara aku cocok. Arep asmara, aswaje, aswaru aku Mbak melu. Wida. Mbak Wida monggo. Iki wis dinteni karo sisa kon Jember. Penggemarnya Mbak Wida. Monggo Mbak Wida. Lelagon Pesinden pirang-pirang wis duwe anu Penggemar piyambak piyambak. Nggih. monggo lagunipun Guguk Asmara monggo. Gubuk. Gubuk to. Guguk. Lagongi ngeres. Lho ngeres piye lho wong ya lelagon kok. Iki sapa iki? Wida. Wida. Oh, budeng. Kok budeng? Pak Budeng. Oh, iki dudu budeng lek. Mong sedelo nika. Oh, kayak sedelok ta. Nggih. Aduh, jan. Aduh, Cekli anak piye? cekli iki sepeda kok. Yo. Gubuk Asmara. Nggih. Cekli kaya bojoku. Kamu wis dikedit kaya cek bengak-bengok to cek. Pakde Martin judeg dikek ide tok isih tetep muni. Wis karepe wong dicangkem kok keselak meneng dhewe. Buka celuk. Yen liwat aku kelingan. Bukae. Yo ditayupke yo, tayupke.
Matur nuwun gubuk asmara. Mbak Ida. Mbak Ida. Arep suwuk ya dadak segatan nganggo segaan barang. Segane pipun? Ayo ayo. Aku senengku anu. Penutuk napa? Pun aku lanang sing ngegong wah jan. Nggih. Kempule iso mbalung. Anake Pak Diraten jan. Wah, jan. Sing ngempul anake sing gleling bapake. Oh ya bangga kok ya. Bangga. Wong yo duwe anak, duwe keahlian lho Pak De. Betul, itulah. Anu ning rapet kempulane rapet. Rapet wong mboten sobah ten mriku tok, Pak. Anake Bagong nggih dadi kebanggaan. Ndak siapa? Apa? Kuwi melu lomba apa, Gong? Anakmu kuwi? Lomba lari. Weh. Dia. Nomor 1. Entuk hadiah TV. Weh, nomor 1 berarti. Nomor 1. Iya, sik dhewe kok. Lah pesertane? Perlu. Sapa? Nomor 1. Anakku nggo hadiah TV terus sing duwe karo Hansip. Lho kok iso? Ya iso lomba. Oh, maling to anakmu. Kuwi nyolong. Kok sik maling kuwi kok sombong. Pak De, bojone wingi 17-an Apa? melu lomba nomor 1 lho ngian. Tenan. Lomba apa Gong wingi? Panjat pinang. Wedian. Wong wedok lho Pak De, melu lomba panjat pinang. Welok bojoku kok. Itu hadiah. Ora pengen hadiah. Lah apa? Penting iso koso tok terus. Wedhus. Bojomu ki uang apa wedhus? Kan munggah mlurut. Mulane kok awake Bagong ki ireng nggo kosot bojone terus. Tingkah dua sinden sing gurung anu. Sinten apa? Mbak Tika sama Mbak Dewi. Oh, Mbak Tika kali Mbak Dewi. Dewi Sukorini. Sukorini. Mbak Dewi Sukorini. Kalian Tika Wibisana. Kasuwun tindak mriki. Nggih, dua-duanya sekalian ayo. Mbak Dewi karo Mbak Tika. Ya, Mbak. Kalau Mbak ya Mataraman, Cok. Monggo dua-duanya. Pun saat ini luar biasa. Inilah tontonan yang betul-betul tontonan penuh dengan nopo gebiaring swasana. Sinden saiki nom-nom ayu-ayu. Andani. Cekli-cekli. Terus saiki iki sunggarane ora dhuwur-dhuwur kaya dadak merak ngono kae ora. Saiki trepes tanpa rajut. Ya beda kaya zaman cilik aku nderek bapak kae. Nggih. Sindene tuwik-tuwik. Tuwik nganggo. Tuwik nggawa anak kayak nyusuri ning nggon tarup ngono kuwi. Saya mriki saya majeng Pak. Riyen sadurunge niki enten sidan sing nganggo rajut iki dikethok ning kene dadi kaya sinom ngono. Anak meneh sinden siji bapake anu tunanetra ngetutke terus. Nggih. Nganti suwargi pasak Sradugiya. Kuwi bapak dipateni sik bener. Sad. Niki nembang napa ora, Pak? Ben dipilih mbak-mbake dhewe. Wes, ki milih sapa? Aku Petruk Loro. Bagong. Milih lagune. Pilih lagune. Milih apa, Dok? Mbak Dewi ya hebat iki. Teaterke gelo kemawon. Gelo, oh nggih gelo. Gelo mau ya ana Oh pamundhut penyuwunan gelo. Bapak Yasem. Gelo nggih. Canuan dipun kalih napa? Gelo. Nggih, ya. Allah. Niku enten bawa mboten? Enten, Pak. Kok aku ono ngono ae. Ora eneng kok. Mbah, aku ya ora apa. Ora nek wong kuwi seragenan kok. Tuasaku bengok. Maka diaturke gelo. Gamelane ngerangin kayak wong susah kayak. Neng ngendi nggonku
suwek iki mah lho. Apik. Nen, Coba anu suwek tok weh. Ayo. Sok. Baleni. Sing Nen. suwek ayo. Ji, ro, lu. Wah, kalah apik karo suwukku. Piye? Suwamu piye, Dik? Nanenat. Lah aku dodol es krim. Tak kira TikTok. Totik kok Pak, totik. Waduh Iki kayang. lagi tremen pertama nggon Limbuk Nyanyi. Leres. Kluwih gayeng nggon gara-gara.